Enak ora dalu banci? Piye? Enak ora? Dongane gelem ora? Sini sini. Maju maju. Sini sini dongane sini. Dongane apik dongane kowe. Dikasih uang 50.000. Sini sini sini. Udah anu 3 bulan. Moga-moga lancar ya. Heeh, anake dadi sing soleh salehah ya. Selawe 20 apa? Ya 20. Heeh. 20. Rasake gratis. Ora gagas. Ah, senang dipengaruhi. Ada ganggu pengaruh. Hah? Jadi 15. Jadi 15. Satu 10.000 kok. Ya men. Lampu 100 mbak, 100 mas, 100 mas, mas 100 mas, mas mas Pak D 100 ya, mas Pak D apa nih? 100, 90, 80, 70, 75, 75, berapa mungkin? 10.000, 34, 100 saya ke 80, 30.000. Ya udah, selawe bro, yo, selawe Pak D. Selawe mana? Selawe mana mbak? Kono gelem masak woy gemang? Orang kok. Orang beda merah sih. Malah banter-banter. Jadi orang dibayar malah banter-banter. Mau orang puluh ngono. Ini ada ngarep, berarti mangai orang sidon ya. Aduh, blondro limang ya. Selawe mana? Blondro akeh. Blondro emang ibu bengok-bengok. Lah ya bermang ibu ora apa-apa malah boleh bengok-bengok. Selawe napa, Mbak? Yo. Yo. Blondro emang ibu angel ora jamak. Sate apa? Sate cempe apa? Sate iki. Batune ndak to? Batune habis tuh. Kan ibu. Kan ibu habis. Pacang bulu selawe nomor 15 sepuluh. Pengen tani mangu itu til. Masak til til. Masak 5.000 til til. 10 rumah. Lebih lo. 5.000. Ya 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 ya. Nah, wes rayaan tenan. Oh, nganyelkeh. Mareng limpak iki tok ae. Are limpak bojone kancane to? Ora mikir bojone kancane tinggal ke Jakarta e mana. Ngomong to kandhane yo. Ha iya. Pengen, kok ya wis. Suwan. Kalah dhisik. Kalah dhisik namanya itu. Eh, entek-entekan iki pok ya. Ludes kurus tanpa dhisik. Kayak tadi aneh kayak ya. Ora usah ndak kulino. Pulau Uji, Pulau Loro, Pulau Telu, Pulau Pat, Pulau Limo, Pulau Enamnya, Kimelunya, Apenya, Sepuluhnya, Yatutnya, Apeginya, Sepuluh apa? Nah, saya ada itu ginya, ya ada ini. Nek Pulau, mana cerita cerita? Banter-banter. Banter banter. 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 Inya. Sapa? Ora. Dipengaruhi kowe, ana pengaruh. Aku menang. Lajeng go mlebu kiri. Wah. Tata kese. Wis yo go. Iki silat ya. Ini silat. Silat. Shot masuk. Ora lajeng sembarangan. Mboten iki. Ya, selawe rumah, 110 ini. Biji rong setengah, 10 biji mereka tiger. Selawe, rong puluh, 15, 10 ewu, yuk. Oh, ya aja. Ya, mang ewunya lah, wes. 10 biji. Mang ewu, nah? Kalau obat kuat, Pak. Mang ewu? Obat kuat, mang ewu? Ya, pas. Betul. Mang ewu, nah? 10 biji? Jenggot, kan, tak dua. Kocok-kocok, jenggotnya tak hitung mung telu. Kaya jenggot tikus. Ini kan aku jenggotnya telu kan jenggot tikus.
jabut loro karek sitok. Ning semati wong iso. Kocoku mati telu. Iki loro le urunge. Bakul bajing siji. Siji bakul kirik. Persis. Persis piye? Ngece kowe. Ngece. Pelecehan jeneng. Ladeng 75. 70. Swita. Saiki tak dadale sik. Saiki 80. 30. Diwali. Berat wali mutar cocote. Tomblo Swita jaga tanglo. Tanglo. Arek dituku kae. Hei. Ah, larang apa? Masuk angin bengok-bengok ya. Ya ngono are lara jantung masuk angin bengok-bengok. Ora digelar sepono kairan sing rubung e kene. Sakora. Ora nggo YouTube ngeleleng. 70. 15 Swita jaga tanglo 13 selawe 15. 10.000 ayo. 5.000. Ora mungkin 5.000. 5.000. 10. 5.000. Ojo. Beri 10, Pak. Ya, 10.000. 5.000. Arep blondrok 500 bengok-bengok. Oh, Dik, kowe tak dongake ndek bojo loro, Dik. Amin. Sisi pitik. 10.000 ne. Lebu. Andan. Direken di bawah harga perusahaan apa? Yo badut to. Yo. Gondrong badut. 1 juta. Timbasan. Selawe 20 15 5000. Tasben. 5000. Eh Mas, 5000 Mas. Gunung ada listrik. Mang ibu, tunggu. Mang ibu, ngetani loro sama mang ibu. Jarak ibu, kok panggil terus jalur mak? Aduh, pading gitu. Tinta esan ya mas ya? Umbes ya? Pitung bola lima, pitung bola, sweta, sakit oleh Pak Haji. Eh Pak Haji, tapi ini Haji kan masa itu Haji. Haji ini biasanya lumo. Masa Haji pelit, Haji apa pelit itu? Haji Muhyiddin kan film ngae. Pitung jam 34. 17, Wita, saya ke 45, 40 harimau. Bojone ya. Bu, bojone sapa? Ya toh, bojone. Ya, ini. Wis lah dalan. Lah dalan. Iki tak tak muni. Tenan lho. Kak. Ora ana muni. Ben setem. Iki salah ben iki. Hah? Muni. Salah ben muni. Ben paling aku banci. Muni. Bajikin. Ben setem muni. Oh. Lha kok padure penyedia. Sampe. Piye kan aja melaku. Aduh. Ah. Ambang kuwi, ambang kuwi. Itu kok kampung. Eh, sis. Parah iki. Wis malah jeneng ngajani wae kowe iki. Parah. Parah. Penak ya, Pak. Penak apa? Diambung penake. Prisi kok. Wong kena. Lenang ora wedok ora, Laura bencang. Aku takoni mo. Hah? Barangi kok loro ning ngono. Oh iya. Tahu berarti kowe, tahu ngerti ya. Wis tahu buka nek kae. Ala, ketara. Turun yo. Ah, turun apa? Aku wis ora turun no. Polisi ana ya. Nah, ngene 75 Rama. Ayo e. Mas 75 Mas. Ah 10 ra ulah no Mas. Iki bojomu ta Mas? Bojomu. Siji. Iki bojomu. Siji ta. Ayo rek Mas. Es meteng rong Mas. Meteng rong. Meteng berang sasi. Berapa bulan meteng? 3 bulan. Tak dongane gelem ora? Sini sini. Maju, maju. Sini sini dongane sini. Dongane apik dongane kowe. Dikasih uang 50.000. Sini sini sini. Sini. Udah bulan. Anu 3 bulan. Moga-moga lancar ya.
Si anaknya jadi sing soleh solekah ya. Perseni. Sing abang yo. Jenengmu siapa mbak? Mas eh? Serasi keluarga bahagia ya. Tak dong ayam tentrem 5.000 ya. Lima ribu. Wis nek anake lahir jarine 5000 kasih. Halo ba, ayo tambah tambah. Rezeki ya. Aja mandang duit mandang dongane ya. Heeh. Dongaku dong apik. Cukup bakso kurang iki. Wis tak dongae dadi tentara. Amin. Tugase nyang alam sana. Kayak ngono yang lamar rat tampol. Cukup bakso kurang baik. Lah kae ya sini sini. Sini sini sini. Dongane sini dongane ini tempat. Di sini tempat untuk berdoa dan berjualan ya. Nama siapa? Nama siapa? Ceplok. Ya? Ceplok. Ya, tak dengar jadi anak yang baik ya. Anak yang soleh ya. Amin jadi pengalamin 5.000. Nih, Bang Ibu. Eh, kurang bi. Kayak yang berikan. Sini. Di tengah ini sini. Ah. Tak sini turun. Dari langit turun yang di pohon ya. Ya, tak sini. Sini dengan Pak Dek sini. Nah, Salim, nama siapa namanya? Ya? Cita siapa yang jadi apa? Pemain sepak bola. Ini masih ini. Insya Allah jadi pemain sepak bola. Jadi timnas ya. Amin. Amin. Ya. Ya. Pemain sepak bola sih ya. Jadi kiper ya. Kiper senang kiper. Ya, ini 5.000 nih. Ini. Ayo, bojone sapa iki? Bojone sapa iki? Bojone sapa? Pokoke pengaruh ruangan lek sat-set. Iki bojone sapa? Sini. Sapa? Lek, eh pengen dadi apa? Jadi ibu yang baik. Bojone lek ndi? Eh bojone lek. Lah kok dobel. Ya udah, dewe-dewe. No nang ibu no. Sekina anake ora. Oh, bapakne lho sa. Bapakne ngglelenge jam. Ya. Kresek, Mas. Ya kresek gratis. Ya. Kok bakso kurang sih, Pak? Lumayan 5.000, eh. Kok bakso kurang. Kan jaluk. Ora no, ndak dikira tak beli terus iso. No. Hah? Ya, lha ya Irma. Mas tenan? Tenan. Mas tenan? Arma. Mas tenan? Ya wes. Pecak. Arepmu gak imah kok. Kene sing gelem. Hah? Ora iso kowe tekan arep kok. Ngono golek sing omah-omah ngono kuwi. 1 juta. Nah, cocote. Wes. Ya aku mau dicacat-cacat ge. Aku ini ngerti. Ngerti aku delok jantung dicacat-cacat. Lah apa sak dikae. Ora masalah Mas, biasa. 1 juta. Los del. Aku pernah dunek cemplung kaya iblis ora nesu aku. Kaya iblis ya ben kaya wong aku ngono. Lah 15.000. Anak kaya wong berarti kan malah iblis. Kita mulai lima. Raisa. Kita mulai. Mas. Mas apa? Kita mulai cerita sakit. Patang puluh lima. 15.000. Bukan Raisa. Patang puluh. 15.000. Ya apa tadi? Anget tadi. Titit. Pak anget ya apa? Kita mulai. Cerita sakit. Patang puluh lima. Patang puluh. 15. 35. 30.000. 30. Yes, 15 ini. Tak dua lho, Mas. Ya, lho, Mas. Memang gunanya cocok yang ada gak, ya. Itu. Iya, Mas. Gunanya apa? Itu mulai sudah saya petang, bro. 30. Selawe, bro. Alah, 15 ini. Oh, gak bisa. Gak bisa nak 15. Gak nak 15 tahun. Masa orang badi telak minti. Mending ada bullpen, lho, saya nanggi. Enggak ada apa? Enggak ada 15 ini. Enggak bisa nak 15. 60. Oh, ngayu. Nek kowe lah 20 lah, Mbak, nek kowe. Nek kowe ora liyane ben wong siji ae. Wong ngayu dikake. Wong siji ae. Tambah 10.000 to mingan. Padahal bari iki 15.000 lho, Mbak. Ora mungkin. Gondrong iki. Ya kok berarti aku nawar. 30 mana? Ya, 15.000. Ya, Om. Pasti. Makasih. Tisu. Tisunya masih ya. Yang sayang ya, Pak. Wis ya tisune gak iki rong entek kok. Kau sayang ni kita? Kau kau kau. Kau sayang kau kau. Aku sekarang ni murah ni. Kau senyum aku mahu tak? Tolong bula. Tolong bula. Dah selawe pak. Bapa.
Mau ora iso. Lho, iki mulas akeh kok, Pak. Mulas sapa ora mungkin kuwi kok. Wong ati bae meteng. Mana model lho? Yo, tak mampir. Iki pengen. Mampir ngendi? Nek pi. Se. Mangga wiji. Iya. 10 euro. 10 telu. 10 4. 10 5. 10 6. Ki melunya, ki gatutnya, ki abenya, ki atutnya. Ha, 10.000. Sak adae 10.000. Ye, baju bae. Dah. Oh, puas lo, puas lo, puas. Puas. Tandan ya. Mambu jeruk. Mambu jeruk, mambu terasi. Tarik gaus kau, mambu terasi. 10, ba, 10, 20, 30, 30, selawe, 20, apa? 20, ha, 20, nggak sakit, gratis. Orang gagas, ah, senang dipengaruhi. Oh, senang ganggu pengaruh, ha? Gak jadi malas. Jali monas. Jatah 10.000 kok. Ya men. Sande Bu. Slo Bu, slo Bu. Mana ga? Puas lo, ya. Loh, cuman panggil tak kok. Kowe ngerti namaku dari mana? Tahu dari Mangun Jaya Channel itu, Pak. Lah ini orangnya Mangun Jaya Channel ini. Kok kamu siapa panggil-panggil namaku? Masuk panggil-panggil namaku iso apa? Fan. Fan. Fan lah. Fan. Fan semplot. 100. Bawa 10 piye? 15. 100. 15. 15. 30 bat. 30 bat. Kok panggil-panggil namaku sapa Pak Cemplon ngono. Pak CMP maksudnya. Mati apa urip iki, Pak? Pak CMP. Urip sedaya. Pak CMP. Di 100. Ganti sira ora urip. Tak met urip. Tangan pula. Wolong-wolong pitung puluh sewita aja ke petang puluh telung puluh gue. Hah? Amboten. Ya rong puluh ya. Ayo. Orang gelem ya wes. Lombok kono rasa santai. Orang gelem ya wes. Aku ditok ke Jakarta kok. Ke Jakarta. Aku ini geleleng orang wani bayar rong puluh. Oh ya rong puluh. Mboten rong puluh. Padha kono. Rong puluh ewu lho, Pak Haji menang. Tadi oke ya ben wae. Ngece wae. Ambine sponsor ya. Ono yang mlebu YouTube kok. Asale ya pele pete ngurip Pak aku. Mlebu TV ya. Mlebu ndase tok. Aku Pak Jam. Ya kene. Ya mlebu ya. Pere bojomu ta? Ya sik sak. Bojomu ndi? Nah rene dhewe ae. Ora gak bojo. Ojo gak dhewe ae. Ngelungar mangun jaya. Kono gelem apa gemang? 30. Wong mangune gelem apa gemang lho, dasare apa? Setia. Setia sampai mati. Selawe mana? Aku ora nopo. Ah tapi minta balik. Kuwi papa 30. Tapi minta balik ta? 30. Aku kancaku wis balik ndase kanca kuwi. Mati. Balik ndase. Ya. Aku ini orang lunga kok. Akal yang pintar. Orang kecewa ya lo. Orang bisa. Oh tidak bisa. Mau buatan sakit 20 ribu kok. Mau kok. Ngerepe melang gue nanu. Ayo pengen gue lagi dicekrebuk. Aku nangan mulai lele menang kok. Dicekli sing gue terus lo. Set. Ya iya. Orang bisa. Hah? Mboten saged to, Rong. Oh, mboten saged ngono. Gah. Ngaku ning ngepen 20 ra wani, 15 kuwi. Nece wae. Han mung lek aku cocote ngono. 20.000 Pak Haji menang. Ayo. Lur. 1 ae 20 ae kandhani kok. Ngono iki aku iki tenan lho, piye? Ora cekak-cekak raman barang. Kuwi telu burungan pira 35 ngono. Oh mboten saged. Wong kuwi ukuran. Iku ukuran pabrik kok ya, Mbak ya. Ya. Ukuran pabrik ya.
iso gawe dhewe to, Pak? Bojomu nyang ndi, bojomu? Oh, bu bojomu to? Lho kan dhisik rame aku. Aku ra tenanan ya. Ora elok ngono kuwi. Aku ra tenanan. Ora oleh yo. Oh gak oleh ya. Maaf Mas. Cucul lampu siji. Aja. Aku apa wis? Sing ana. Kapan ngene aku cacatmu ngono Mas. Ora usah. Amle puji to sing delok sak dunia ketiga ngene aku cacatmu pelan ngene. Ini 45 telu. Mboten. Mboten.